ana bocah kang metu saka rahime. Anak yang keluar dari rahim Endang Sawitri. Endang Sawitri. Putrinipun Ki Sela Gondang. anak dari Sela Gondang. Lalu Rikala jaman semono Zaman dulu ana desa ada desa ing lereng gunung di lereng gunung Telomoyo ing dusun Ngasem dusun Lasem kang duweni hajat yang mempunyai hajat kang wis dadi adate ana ing desa kuwi. yang sudah jadi di desa Ngasem ya.